Alhamdulillah kancane mambu agama. Kiri maghrib, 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 maghrib. Ya tiba-tiba awan memperbedok sih. Mana enak ada awan? Senapa gue mau? Ayam goreng ya biasa lah. Oke. Hei, hei. Dia kota lu. Iya, darono. Oh, merek. Ngenteni kae lho. Jagatan bener apik, Ben. Oh, jenis penampilan. Gak mesti kecute iki lho. Ngenteni foto nang ngarepe motor ning itu. Ya nek mau nang mirai lepen. No, aman. Eh, lebok nang motorku kancing. Lebok nang motorku kancing. R ini gitu. Lha. Adek terus action wis. Amun. Nes, berkah. Berkah. Alhamdulillah. Selamat nanti. Kakak guri kok rada metu. Aku deg-deg ae. Iya. Aku deg-deg nek perkara metu terus bengak-bengak cangkeme. Eh mateni wong. Kalau piye kan. Ya menemur-mur kok. Kam sendil. Kebar. Iya lah, Jong. Duh selamat ya wis metu. Kira polo gabus dulu. Rapet. Hah? Rapet. Kon next on. Ayam aku dek next berat. Kira mesti kayak ngelu. Iya.
Ketok John. Diem dulu mau. HP ini siapa om? Ya turu pamutare ngocok barang. Duh, bayangno le mang. Kayak mang terus meromoro begak-begak ngguri. Piye le? Gak wis. Apa le mbok jalu foto sapa iki? Ngono-ngono gak terus sisen kan sam. Bares e. Ono wong ayu bares. Ya ndak. Bayar aku deg-deg kayak bang, kita sampai metu terus kokono bengak-bengok di mata di bang. Ngurukiah gitu paling gak sedinombleng deh, sak jam rong jam lah. Rakupat gitu, mulai ke pucuk kuku ngisor jempolan sikil sampai ada pucuk. Duh, bubala. Wer. Wer, sampe lagi. Di. Bapak kok pemparane mang ubala bapak? Kalifa, kalifa, kalifa. Kalifa mulai. Takbir, kalifa. Kapane. Iyo kalifa. Kalifa cuman wong ya. Ya iki lah. Kalifa. Aduh. Ayam gue wis ya. Takbir. Nek wong-wong biasa ini aku ora masalah iki. Ini Khalifah. Khalifah Khalifah. Ya, ngajarmu Khalifah. Khalifah. Apa le apa? Eh? Bahala iki lho, bahala. Nek momone kilaf ah gitu. Iyo kilafah. Ndih lah kira. Kilafah kok oleh pah kok. Iyo kilafah bener lo, jebro lo. Yang ini tuh wong anyar rawur udah mati tapi. Tapi tak tega ibras. Dek tahu jenggang kondangan ngono kan. Iya. Ayo, Dek, kok ngono sih? Kudangan nak jarang-jarang lagi, padahal jarangnya ngelayat. Gak tahu sih. Cara berjanjian gue emang, ha? Berjanjian. Berjanjian yang pernah ada. Baturnya piye, yus anak-anak menang. Ini kok tahu kejuran ngono kok ya. Mungkin berdari mampas. Pas yang kaya gitu. Kayaknya mana gue rembang lah pati kan. Repati. Sesajen burung di dongan nih, dipangan titik-intak. Eh ono pe diundang kondangan tangane kaya kapok terus. Ora budal kok. Nek kondangan nglayate ora kok iso. Lah aku nek bancan nggerane Eri Yasinan gak budal. Aku ora betah jumuk anu. Sira suwe ra betah. Ora betah kok bener. Karwan ngetit sedek iki. Gila gila nyetet kok. Ayo, ajar-ajar ada pake vlog, tuku GoPro, mlebu elep, bujat yang gorora. Menitane entek di pedot. Oleh tuwo entek. Wah iya, tujuh. Tangan bahasa apa yang entek. Ini suara GoPro apa ya, Mon? Coba. Saya nge-vlog-vlog itu.
aku ngadep rokok pan dhewe kurang ngomong. Dekne paham lha tetep. Kok loro kae bekan krepune pan dhewe kurang. Dutit meh. Cuma ngadep muni poso bareng. Kan pung antarané poso mbare anak opo-opo iku lho. Lah iya nane poso dekne kebentel iki lho. Duit belas gak duwe. Hebat. Aman wis. Terima kasih. Iki merana to atau gone lo. Jadi gambar kancam. Kok sampe beso dhewe. Apa yang foto kok ora betul pertama kok rambut jak foto. Njen ki tak ancam, kowe tak kon ngales. Sampe nek kowe yo nganggur rasane foto le tok. Thank you.